Duit Indonesia Tempo Dulu. Iki duit 500 rupiah dicetak karo Bank Indonesia tahun 1992 sing ana gambare orang utan utawa munyuk. Lah sing ana gambare Danau Toba iki duit 1000 rupiah dicetak karo Bank Indonesia tahun 1992. Lan sing ana gambare pahlawan Indonesia Cut Nyadin iki duit 10.000 rupiah dicetak tahun 1998. Yen sing ana gambare Ki Hajar Dewantara iki duit 20.000 dicetak karo Bank Indonesia tahun 1998. Yen sing wernane abang iki duit 100 rupiah dicetak karo Bank Indonesia tahun 1992 sing ana gambare perahu layar. Lan sing ana gambare Bung Karno iki duit 50 rupiah dicetak tahun 1960. Lah duit iki sing mbiyen arep dijoli montor nanging aku ora oleh. Mergone duit iki warisan. Lah ngopo ora oleh dijoli montor? Mergo saat dijoli montor mabur, aku ora duwe lapangane, Ji.